Wujuding cipta rasa. Wujuding cipta rasa mahanane dumateng karsa lan karya. Angeluri luhuring seni budaya Jawi. Merih jayane budaya bangsa Indonesia. Ya iku jaya budaya. Wah, raga. Jaya budaya. Kedengare sang bapa. Kedengare sang bapa hamentangken daline pecut. Ingkang sinebut pecut Kiai Samandiman. Pecut Kiai Samandiman yen disenabetake Gunung Jogruk. Bakal segoro asap. Apa maneh disabetake saka jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi. Apa to dayane pecut ingkang kinebut Kiai Samandiman? Wah, raga. Jaya budaya. Serat jantan sabu cak larang ke dini wujud ting pecut opo to doyo kanti aseti lamun nganin Gunung Jogruk sakoro merasap cendak ing pantol sertani merapat sigar limo opo to doyo pecut ting yang diberasa risang popo joyo budoyo rawe rawe rantas malang malang putung semuanya di risang popo joyo budoyo. Wah, rogo joyo budoyo. Agar sapakus Jakarta saking sasana busana lumampah tumuju jeneng papan pagelaran agung. Segera lampanya berkadang putro. Segera lampanya berkadang putro di tetro kagera sopo sono toto kapra cerita. Segera cibudel saking sasara busana lumapa tunggu cita kepapan pagelaran agung. Berkadang joyo budoyo. Lamat lamat suaramu eng pandulu atiku yen kepranan nyawang esme lambemu yo peparengan matere wong tuwa Rama iku seneng lakukan utama aja nganti tresnaku
lan tresnamu ngalor ngidul ngetan lan ngulon mong tadi omong aja nganti tresnaku lan tresnamu ngalor ngidul ngetan lan ngulon mong tadi landi bagus pas rekatos raden pas bagus perwadi candra dipun para kadang jaya budaya Nitrong yang rasut busono toto kapra cerita jumbo dul saking sasono busono lumapat tuku cetakai babat pagelaran aku segera lampanya bebasan kadyo manuk yung sang nyamper wala lo was kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar priyo kang sembodo bijaksono lan ledo karyo kepranan salabawane nyoto lancip wasise wicara ya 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 wiraga sarta wirama nyotondiko priyo kang semodo jroning batin tuwuh rasa tresno sansaya ngrembaka rino kelawan wengi sliramu tak anti anti wong bagus tak impi impi soko sorotene netramu yen rasela sajroning pangraitanku
matur sebanuun sangat pak nggih. Ekang sampun paring bebungah dumateng para kadang turangga jaya budaya. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Yo, bos. Wah. Yo. Yo. Sing dupaku melun kenengan tiasa ngabege kawangku sagung jajahan para kasubutri labriko jeting para kadang putra sekawan cacahipun hang gambarkan para prajurit saking kadipaten Bantarangin inggih menika prajurit pun Prabu Kulono Sewandana ing rikala semanten dipun utus sami lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri sak perlu hang lamar putri Kediriang jejeluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangka langit makaten sakedhik sekatipun sejarah bab pilih wonten tumpang sik anggenipun kawula atur saking seni tari kuda kepang turangga jaya budaya nyuwun agung isih samudra pangaksami tanpa pepindhan ing wasana para waraga jaya budaya lemaksor magita kita baris. Tiak-tiak siapa? Jaya budaya Iyuk
Turangga Jaya Budaya jaranane wong kampus biru ingkang dipun pandhegani langsung panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi. Mugi pagelaran saking Turangga Jaya Budaya dalu punika saged datosaken syukurane ing penggalih katur handika sami. Ugi dipun tebyaken saking sami kala. Thank you.
Prayogo sehati-hati gercah bagus mas mata dan cangkamu ger. Yo. Tari. Tari sapu, tari zaman dulu, tari tari sapu, tari sapu. Tari la ilah, tari tari sapu, tari zaman dulu, tari tari sapu, tari sapu. Tari la ilah, tari
tari sapu, tari sapu, tari la ila. Ayo ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga ambangun kasarasan bring sentosane ci polan roko sing kiat semangat kanggo bangun jaya budaya. Pocilur tawakal panambahe sesanti rahayu olahraga rahayu. Ayo ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga ambangun kasarasan bring sentosane ci wolan raga sing kiat semangat kanggo bangun jaya budaya. Pocilur tawakal panambahe sesanti rahayu olahraga rahayu. Ayo
Bayu Pangestu itu batangan di kosami mukio berokat bang putra joyo budoyo kalis eng sapi oh. Tanding antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian prajurit saking Kadipaten Kediri. Menggambarkan para panca saking Trogojoyo Budoyo. Yuta baik bangi semugio para kadang putra mereka diputerjakan saking Sabi Trogojoyo Budoyo. Salir miris marahut gunung kumle katyoha peke yotopah yang pake stu debat dengan Handiko Sami Mugio Para Kadang Jaya Budaya Kalis ing Sambiko Rindu Mawar
ing sakaring bawana lageng Duh Gusti Kang Maha Welas. Duh Gusti Kang paring bebungah. Kawula nyuwun hayu rahayu. Rahayu. Rahayu kang sami dipunpagi. Kang sa tetap kadhepu tulang ceritanya turangku esti rakata Ayo popo, panas popo. Tunggu sedih kang bawa ulas kulo nyun rahayu. Rahayu kali saking sampi kolo. Strisna ingkang Strisna Budaya. Kula ngaturaken sugeng dalu. Sugeng amirsani pagelaran saking warga agung Jaya Budaya. Dadi pilihan. Ing dinten puniki kita sak rombongan ngayahi wajib. Wonten ing tlatah Jalan Kiai Haji Wahid Hasim. Leresipun Gang Kampus Biru. Engkang Srisna Budaya kula ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken tetembangan-tetembangan saking warga agung Jaya Budaya. Engkang dipunlaras kalian waranggana waranggana utawi para sinden-sinden saking warga agung Jaya Budaya. Sugeng dalu sugeng amirsani arep sugeng sirami banyu suci sonorumiati ing rina kelawan wengi melati di kembang impenan kembang impenan
Bondoyo. Siro kembang mulo ang jadi pilihan hati wis kadung kabimbang kepincut ring wangine kembang mandang neo pisong ayo metik kembang mandang muka bisa nyanding urip sak lawasi arep sun sirami banyu suci sun rumyati eng dino kelawan wengi arep sun sirami banyu suci sun rumyati eng dino kelawan wengi. Monggo dilajengaken ilat tanpa aran. Ilat tanpa aran, Mbak. Napa, Mas? Nggih, sik ketenan sik nggih. Saya gay, coba Gus. Okay, monggo dilajengaken serampat rumiyin. Terbang dan menari.